Qawiyyun kang kuat wa dhaifun lan kang lemah. Wa adhafu kang lan kang luwih lemah. Lan kang luwih lemah fal qawiyyu mongko utawi kang kuat. Ma'ama sertane perkara yunasibuhu kang mantesi apa ma ing qawi minhuma saking dhaifun wa adhaf. Minhuma saking dhaifun wa adhaf. Fil quwwati ing dalam kuwate wa huwa utawi ma iku ad-dhaifu getih dhaif iku haidun haid bisyurutin kelawan pira-pira kang kawitan iku ayat taqaddama yen to dadi dingin apa al-qawiyyu getih kuat. Kalau lam yataqaddam mongko lamun ora dadi dingin apa al-qawiyyu getih kuat, fala yudammu mongko ora den kumpulake ilaihi maring qawi apa ad-dhaifu getih kang lemah. Atsani utawi kang kaping pindho iku ayyasluha yen to patut apa qawi lan dhaif ma'an hale bareng patut lil haidi maring haid. Biarlah yazida gambare kelawan yen to ora dadi ora tambah ngoten. Gambare kelawan yen to ora tambah apa majmu'uhuma kumpulane qawi lan dhaif ala aktsarihi ing atase luwih akeh-akehe haid. Kalau ra'at mongko lamun ningali sapa mar'ah asyratan ing dalam 10 dina sawadan ing getih ireng. Tsumma sittatan nuli ing dalam 6 dina humratan ing getih abang. Tsumma sufratan nuli getih kuning mustamirratan kang nerus ya fahaiduha mongko haide mar'ah iku as-sawadu ireng faqat hale bloko. Fa innahu krana temen satemene kelakuan iku la yumkinu ora kongang apa ja'lu sawadi dadiake getih ireng ma'al humrati sertane abang dadiake haidun ing haid. Lianna majmu'ahuma karena temen setuhune kumpulane as-sawad wal humrah iku yazidu tambah apa majmu' an 15 saking 15. Atsalitsu utawi kang kaping telu iku ayat tasila yen to apa dhaif kelawan bedani atau ngeten bikhilafi ma kelawan bedani perkara idza lam yattasil kang tetep ing dalem nalikane ora ketemu. Betul kang bikhilafi ma kelawan bedani perkara idza lam yattasil ing dalem nalikane ora ketemu apa dhaif. Nah, ngoten nggih, cok. Kakhamsatin koyo 5 dino apane sawadan getih ireng. Tsumma khamsatin nuli 5 dino apane syukrotan getih coklat. Tsumma humratin khamsatin syukroh tsumma hamratan nuli getih abang mustamirrotan kang nerus au khamsatan utawa 5 dino apane aswada getih ireng. Tsumma khamsatan nuli 5 dino apane asfaro getih kuning. Tsumma ahmaro nuli getih. Abang mustamirron kang terus. Fafi hatainil mas'alataini mongko iku tetep ing dalam ikilah masalah loro. Haiduha utawi haite mar'a iku asawadu gede ireng fakot hale bloko. Wahada utawi ikilah perkara. Wahada utawi ikilah haiduha asawad. Wahada utawi ikilah haiduha asawad. Huwa yohada. Iku ma perkara i'tamadahu kang tetanggenan ing ma. Kang tetanggenan ing ma sapa al-alamatu imam kang banget alime ar-Romli kang bangsa Imam Romli. Khilafan hale nulayani lil alamati maring imam kang banget alime Ibnu Hajarin. Rupane Imam Ibnu Hajar. Haitu antamada ing dalam sekiranya tetanggenan sapa Imam Ibnu Hajar fil mas'alati ing dalam masalah al-ula kang kawitan anna haiduha ing temen setune haite mar'a iku asawadu ireng masyukrati sertani coklat wa fitaniati lan ing dalam masalah kang kaping pindho iku al-aswadu ireng ma'al aswari sertani kuning. Ma'al aswari sertani kuning. Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang setelah darah kuat melihat dua darah dhaif? Jadi kuat, dhaif, at'af. Urutannya begitu. Kuat, lemah, lebih lemah. Kuat, lemah, lebih lemah. Ada tiga macam darah. Kuat, lemah, dan lebih lemah. Maka darah kuat dengan darah yang cocok dengannya. Cocok itu berarti yang mestinya dhaif, yang lemah, karena tidak terlalu jauh bedanya. Jadi darah kuat dengan darah dhaif yang tingkatannya ada di bawahnya pas, yang darah lemah, bukan yang paling lemah, bukan. Itu nanti dihukumi haid dengan beberapa syarat. Yang pertama, syaratnya adalah darah qawinya, darah kuatnya harus keluar terlebih dulu. Kalau tidak keluar terlebih dulu, maka darah dhaif tidak bisa untuk digabungkan. Yang kedua, keduanya kalau digabung, kalau dikumpulkan di jumlah, bisa untuk dijadikan haid. Bisa untuk dijadikan haid. Berarti kalau misal di total kemudian melebihi 15 hari, maka yang dihukumi haid hanya darah kuat saja. Contoh di sini ada 10 hitam, 6 merah. 10 hitam, 6 merah, kemudian kuning terus sampai akhir bulan. Nah, 10 hitam dan 6 merah ini nggak bisa. 6 merah ini kita kemudian gabungkan kepada hitam supaya dihukumi haid. Walaupun dia statusnya darah yang nomor 2, dhaif, darah yang lemah, bukan yang paling lemah. Karena mengapa? Ketika dijumlah antara merah dan hitam 10 tambah 6 totalnya adalah 16. Melebihi 15 hari, tidak pas untuk dijadikan haid. Kemudian yang ketiga, yang keluar setelah kuat itu adalah darah dhaif, yaitu darah lemah, bukan darah at'af atau darah yang paling lemah. Jadi semisal darahnya ada 3 warna, hitam, merah, coklat. Yang keluar setelah hitam itu darah merah, bukan darah coklat. Semisal kok dia keluar hitam, coklat, kemudian merah, atau hitam, kuning, kemudian merah, maka menurut Imam Romli yang haid cuma hitam saja. Meskipun kalau andaikan hitam dengan merah ini di total, hitam dengan coklat ini, mohon maaf, hitam dengan coklat ini kalau di total tidak melebihi 15 hari, tetap yang nanti dihukumi haid hanya hitam saja. Contoh di sini hitamnya 5, coklatnya 5, merahnya sampai akhir bulan. Yang selanjutnya contohnya hitamnya 5, kuningnya 5, merah sampai akhir bulan. Yang Kalau di total-total mestinya kan 5 tambah 5 masih 10, masih dalam 15 hari. Tapi berhubung yang mengiring-iringi, yang nyambung dengan darah hitam itu darah ad'af, darah yang paling lemah, bukan darah dhaif, bukan darah yang lemah, yang tingkatannya ada di nomor 2, maka ya berarti menurut Imam Romli, darah yang kedua keluar ini tidak bisa diikutkan haid hukumnya mengikuti darah hitam. Bisa dipaham? Jadi dia lebih ditarik ke darah yang lemahnya, betul. Jadi yang up ini diandaikan dia lemah akhirnya, bukan dianggap sebagai darah kuat. Kalau tadi kan kalau misal dia contohnya hitam, merah, coklat. Ini yang merah bisa keikut head kan? Yang merah kalau sesuai dengan syarat. Karena menganggap merah ini kalau nisbatnya pada coklat, dia dianggap kuat begitu. Dia dianggap kuat merah ini nisbatnya kepada coklat, sehingga dia dianggap darah kuat bisa. Yang penting sesuai dengan syarat gitu loh. Tapi kalau yang sambung dengan hitam ini darah yang lebih lemah, padahal setelahnya kemudian muncul darah yang lebih kuat dari dirinya, yaitu darah dhaif, kan lebih kuat dari dirinya. Hal ini lebih muktamad, lebih yang dipilih oleh Imam Romli, pendapat yang paling kuat adalah ini lebih condong untuk diarahkan ke lemah, begitu. Karena lebih jauh jaraknya dengan darah kuat, begitu. Tingkatannya. Kemudian kalau menurut Imam Ibnu Hajar tidak sama dengan Imam Romli. Menurut Imam Ibnu Hajar ya bisa-bisa saja, walaupun toh yang keluar setelah hitam itu darah yang lebih lemah, ya tetap bisa darah yang lebih lemah ini kemudian dihukumi haid. Karena pendapat beliau, toh juga darah yang lebih lemah ini kalau dibandingkan dengan darah hitam, dhaif dan ad'af, kalau nisbatnya pada darah yang qawi, semuanya tetap dianggap lemah pada satu tingkatan. Lemah tetap namanya kalau nisbatnya pada darah qawi. Hitam versus merah dan coklat. Merah dan coklatnya pasti dianggap lemah, begitu. Sehingga menurut Imam Ibnu Hajar nggak usah dibeda-bedakan. Mau yang keluar lebih awal adalah dhaif atau yang keluar lebih awal adalah ad'af, maksudnya yang mengiringi darah hitam, yang nyambung dengan darah hitam, ini tidak ada masalah, tidak dibedakan hukumnya, tetap bisa dihukumi haid bila memenuhi dua syarat yang sebelumnya. Jadi kalau yang penting hitamnya keluar lebih dulu, dan juga kalau dijumlah tidak melebihi 15 hari. Jadi dalam kasus ini menurut Imam Ibnu Hajar kayaknya 10 hari semua. 10 hari yaitu darah merah, dan darah hitam 5, darah coklat 5. Yang nomor 2 darah hitam 5, darah kuning 5. Saya dipaham ya? Ya. Min masa ilit tamyiz iku setengah sangking pira-pira masalah tamyiz. Ayhadihi min masail tamyiz. Ra'at ningali sapa mar'ah, samaniyatan ing 8, samaniyatan ing dalem 8 dina aswada ing gedhe ireng. Suma samaniyatan nuli ing dalem 8 dina ahmaru ing gedhe abang, suma samaniyatan nuli ing dalem 8 dina aswada ing gedhe ireng. Bahai dua mongko utawi haite mar'ah iku as-sawadu gedhe ireng al-awwal kang kawitan. Al-awwal kang kawitan bil ittifaqi kelawan sepakat yang ulama. Law ra'at lamun ningali sapa mar'ah sab'atan ing dalem 7 dina aswada ing gedhe ireng, summa sab'atan nuli ing dalem 7 dina ahmaro ing gedhe abang, summa sab'atan nuli ing dalem 7 dina aswada ing gedhe ireng, fayaro mongko berpendapat, mongko bicara sapa ba'dhum sebagian ulama anna haidha ing teman setune haide mar'ah iku al aswadu gedhe ireng. Wa tamadalan tetanggenan hadza ikilah hukum sapa al-allamatu Imam Kang banget alime Ibnu Hajarin rupane Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Wa yaron berpendapat sapa ba'dhum sebagian ulama anna haibaha ing dalem setuhune hete mar'ah iku as-sawadu ireng ma'al humrati sertane abang. Wa jara lan lumaku alaihi ing atase anna haibaha as-sawadu ma'al humrah alaihi ing atase anna haibaha as-sawadu ma'al humrah sapa Ibnu Suraij, Imam Ibnu Suraij. Wa atamada lan panggenan hadza ing ikilah anna haibaha sapa al-allamatu imam kang banget alime ar-Ramliyu rupane Imam Ramli rahimahullah. Wal farqu utawi bedone baina hatainil mas'alataini ing dalam ikilah masalah loro wa baina mas'alati man lan ing dalam masalahe wong lan ing dalam masalahe wong ro'a kang ningali sapa man yauman ing dalam sedina walailatan lan sewengi aswada ing gede ireng thumma arba'ata asyara ing dalam 14 ahmaro ing gede abang thumma aswada nuli gede ireng bi annaha kelawan setune man iku ghairu mumayyizatin kang ora mumayyiza wa hiya farqu wa hiya farqu iku an-dama temen setuhune gede fiya dil mas'alati ing dalam ikilah masalah iku lam yang koti ora kapegot apa ad-dam balis tamarra balik nerus apa dam bi anzada gambare kelawan yen to dadi luweh apa dam gambare kelawan yen to ngeluwihi apa dam ngoten nggih kecuali bisa dadi gambare kelawan yen to ngeluwihi apa dam anal khamsata asyara ing atase 15. Bidalili anahu kelawan dalil teman setuni kelakuan iku lam yuqayyad ora den qayyidi apa al aswadu kete ireng biadaden kelawan wilangan muayyanin kang den tentokake muayyanin kang den tentokake bi khilafil mas'alataini kelawan bedani masalah loro asabiqataini kang dingin karone. Fa inna dama mongko temen setuhune getih fihi ma ing dalam al mas'alataini sabiqataini iku ing qata'a kapegot apa dan iku ing qata'a kapegot apa dan. Lau ra'at lamun ningali sapa mar'a yauman ing dalam sedina aswada ing gede ireng thumma yauman nuli ing dalam sedina ahmara ing gede abang thumma yauman nuli ing dalam sedina aswada ing gede ireng thumma yauman nuli ing dalam sedina ahmar ing gede abang thumma yauman nuli ing dalam sedina aswada ing gede ireng thumma yauman nuli ing dalam sedina ahmar ing gede abang. Zari manani padha kabeh manane karo diparingi ing dalem ting sami mawon manani nggih. Wa kadalan wa kaya mengkene-mengkene yauman ahmar thumma yauman aswad lan wa kaya mengkene-mengkene yauman ahmar thumma yauman aswad robi'an ing dalem kaping 4 wa khamisan lan ing dalem kaping 5 thumma ba'da hadhil ashratil ayyami nuli ing dalem sawise ikilah 10 pira-pira dina nuli ing dalem sawise ikilah 10 pira-pira dina aswada ing getih ireng thumma ahmar nuli getih abang istamarro kang nerus bagi mongko utawi ikilah mar'ah iku mumayyizatun kang mumayyizah fal aswadu mongko utawi getih ireng al awal kang kawitan fal akhir lan kang paling akhir wa malan getih bainahuma kang tetep ing dalam antarane al awal wal akhir iku haidun haid wal ahmar utawi gede abang al akhir kang akhir iku istihadatun istihadah iku istihadatun istihadah. Ada beberapa masalah tamyiz. Yang pertama masalah 888. Ngeluh nggih. Yang pertama masalah 888, yaitu keluar darah kuat hitam semisal 8 kemudian merah kurang gede kalau ini buli gak ketok pokok. Semisal hitam 8, merah 8, kemudian hitam lagi 8. Dalam permasalahan ini para ulama tetap menghukumi masalah tersebut tetap bisa dikatakan mumayyizah. Dalam arti penghukumannya menggunakan tamyiz. Mestinya tidak mumayyizah mestinya kan? Kan kalau mumayyizah itu kan darah merah yang di tengah-tengahnya mestinya harus minimal ada 15 hari 15 malam. Karena supaya kita bisa menghukumi dua darah kuat ini sebagai haid. Namun nyatanya para ulama walaupun ini permasalahan bukan mumayyizah, tapi dianggap sebagai permasalahan yang mumayyizah, sehingga penghukumannya bisa menggunakan tamyiz. Sepakat para ulama. Haidnya berapa kalau masalahnya demikian? Haidnya adalah yang hitam pertama saja. Karena merah yang kedua ini, merah yang ini, merah yang keluar setelahnya, kalau semisal digabung dengan hitam totalnya adalah 16 hari. Tentu tidak bisa untuk dijadikan haid juga. Sehingga para ulama sepakat yang haid hanya hitam yang pertama. Sisanya semuanya dihukumi istihadhah. Berbeda dengan permasalahan 7, 7, 7 sama. Hitam 7, merah 7, kemudian hitam lagi 7. Dalam hal ini, walaupun toh secara kasat mata permasalahannya hampir mirip dengan yang masalah sebelumnya, namun dalam permasalahan 777, di mana antara darah hitam dengan darah merah, kalau digabung ini masih tidak melebihi 15 hari. Jadi ketika ada darah lemah yang diapit oleh dua darah kuat, darah kuat pertama dengan darah lemahnya tidak melebihi 15 hari, ternyata para ulama mempersilahkan mana yang dihukumi haid. Menurut Imam Romli, menurut Imam Ibnu Hajar, ya, yang pertama kan Imam Ibnu Hajar, pendapat yang diungkapkan oleh Imam Ibnu Suraj, gitu. Yang dihukumi haid tetap sama seperti permasalahan sebelumnya, yaitu adalah hitam. Hitam yang pertama saja, 7 hari mawon haidnya. 14 hari sisanya hukumnya semuanya adalah istihadhah. Namun ini berbeda dengan pendapat yang dipilih oleh Imam Romli, yaitu yang dihukumi haid karena antara hitam pertama dengan merah itu kalau ditambah tidak melebihi 15 hari, sehingga yang dihukumi haid hitam yang nomor 1 dengan darah merah. Haidnya adalah 14 hari. Ini kalau menurut Imam Ibnu Hajar, haidnya hanya hitam. Tapi kalau menurut Imam Romli, haidnya adalah 14. Ada perbedaan di antara para ulama. Yang diterapkan dalam Uyun itu pendapat yang diikuti oleh Imam Romli. Pendapat yang dimiliki oleh Imam Romli, yaitu haidnya adalah 14. Karena memang kalau dilogikakan ya, wong duanya kalau dijumlah antara hitam dengan merah ini masih bisa untuk dihukumi haid, maka bisa untuk dikatakan semuanya adalah darah haid. Pun ini kan nggak ada yang Imam Ibnu Hajar di Uyun kan nggak ada ya, baru di sini ada. Lalu kemudian ketika menurut Imam Romli, haidnya adalah 14, yaitu hitam yang pertama dengan merah selanjutnya. Apa bedanya dengan permasalahan ada di dalam satu teks ibarat? Di sana disebutkan kalau orang itu keluar darah berapa hitamnya? Sehari semalam hitam, kemudian 14 hari merah. Jadi ada ibarat demikian. Kalau ada seorang perempuan keluar darah hitam sehari semalam, satu hari, kemudian keluar darah merah 14 hari 14 malam, kemudian selanjutnya keluar darah hitam. Dalam ibarat itu disebutkan demikian. Kemudian selanjutnya keluar darah hitam, maka perempuan yang demikian adalah perempuan yang ghairu mumayyizah. Jadi disebutkan dalam ibarat tersebut demikian. Loh, yang ini kok ghairu mumayyizah, yang ini kok bisa mumayyizah? Bedanya apa? Yang ini kan mumayyizah, kita bisa pakai hukum mumayyizah sehingga mempertimbangkan kuat dan lemahnya darah dalam menghukumi. Kalau ghairu mumayyizah nggak perlu lihat kuat yang mana, lemah yang mana kan? Kita langsung berpindah pada adat. Misal dia itu memang perempuan yang sudah pernah haid dan juga suci. Ternyata perbedaannya adalah dalam ibarat yang mengatakan sehari hitam 14 hari merah, kemudian keluar darah hitam yang kedua tidak ditentukan berapa bilangannya, berapa jumlahnya. Tidak lam yuqayyad bi'adadin mu'ayyan. Tidak ada qayyid sebenarnya hitamnya berapa. Oleh karenanya para ulama merumuskan dalam kasus ini berarti hitamnya itu terus-menerus sampai melebihi 15 hari. Itu dalam kitab hadis itu. Kesimpulannya berarti dalam kasus yang ini hitamnya itu sampai melebihi 15 hari, 15 plus. Begitu ya. 15 plus, 15 hari lebih. Tidak ada hitungan yang pasti, tapi jelas 15 hari lebih. Berbeda dengan dua contoh yang di awal. Kenapa dua contoh ini bisa masuk mumayyizah? Padahal kalau dilihat-lihat kan sekilas mirip contohnya. Karena dalam dua permasalahan ini, setelah darah hitam yang kedua, darahnya berhenti. Inqita'ad dam. Setelah darah hitam yang kedua, darahnya berhenti dan tidak melebihi 15 hari. Sehingga bisa menggunakan konsep tamyiz. Walaupun toh darah merah yang di tengahnya atau darah lemah yang di tengahnya kurang dari 15 hari. Saged dipaham teman-teman? Kemudian permasalahan yang selanjutnya yang masih masuk dalam pembahasan tamyiz, yaitu adalah kalau ada seorang perempuan keluar darah silih berganti hitam dan merah dari mulai hari pertama sampai hari ke 10 gitu ya. Saya buat tanggalan saja. Gini aja tanggalannya, 1, 2, 3. Oh iya, mantul. Oke, jangan PHP ya, kok prank kayak pas setelahnya. 8, 9, 10, 11, 12. Terus. Ini kan silih berganti hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah, hitam, merah sampai terus akhir bulan. Begitu. Dalam kasus ini dia silih berganti hitam dan merah sampai hari ke 12 mestinya loh. Tapi kan kalau misalnya kan bahasanya kayak misalnya sampai hari ke-10 kemudian keluar darah hitam, kemudian keluar lagi darah merah terus sampai akhir bulan, sampai seterusnya merah. Maka permasalahan ini bisa dimasukkan dalam kategori mumayyizah. Sehingga yang dihukumi haid yang mana? Hitamnya yang pertama. Jelas semua darah hitam hukumnya haid. Kalau disebutkan di sana al-awwal wal akhir, berarti nomor 1 dan juga nomor hari pertama dan juga hari ke-11. Al-awwal wal akhir hukumnya adalah haid dan juga darah yang ada di tengah-tengahnya. Sehingga haidnya dalam permasalahan ini adalah berapa hari? 11 hari. Ya, 11 hari. Kemudian darah merah yang ada di tanggal 12 sampai akhir bulan, semuanya hukumnya adalah istihadah. Begitu soalnya, karena memandang ini yang melebihi 15 hari hanya satu warna mawon. Beda dengan kemarin. Kalau kemarin kan ada permasalahan seperti ini, hitam merah, hitam merah, hitam merah, hitam merah. Tapi untuk yang contoh kemarin sampai akhir bulan masih silih berganti. Terus sampai akhir bulan, sampai melebihi 15 hari silih berganti darahnya. Kalau demikian, maka masuk kategori ghairu mumayyizah. Namun kalau yang silih berganti itu hanya di dalam 15, terus yang melebihi 15 cuma darah merah mawon atau cuma darah lemah saja, maka permasalahan tersebut bisa dimasukkan dalam permasalahan mumayyizah. Sehingga yang dihukumi haid jelas adalah darah kuat. Darah kuat yang pertama dengan yang paling akhir. Paling enak begitu caranya memahami. Pertama dengan yang paling akhir dan juga semuanya yang ada di tengah-tengahnya, hukumnya semuanya ikut haid. Baik nanti ini darah lemah, darah hitam, atau mungkin ini nanti masanya berhenti nggak keluar darah. Pokoknya kalau ada di antara dua darah hitam yang awal dan yang paling akhir, semuanya berikut hukum haid. Saged dipaham? Ini kan lumayan mudah memahami ya, agak cepet neranginnya soalnya panjenengan sambil ada tulisannya begitu. Bon. Thaniyan ing dalam kaping pindho, al mubtada'atu utawi mubtada iki iku mubtada'ah ghairul mumayyizati kang ora mumayyizah. Walahal iku kaduwe mubtada'ah ghairul mumayyizah. Syurotani utawi conto loro. Al ula utawi kang kawitan iku bi antara gambare kelawan yen to ningali sapa mar'ah ad-dama ing getih. Bisifatin kelawan sifat wahidatin kang siji. Ka'antarahu kaya yen to ningali sapa mar'ah ing dam aswada hale kang ireng. Faqot hale bloko. Au ahmar utawa hale kang abang, faqot hale bloko. Athaniyatu utawi kang kaping pindho iku bi antarahu gambare kelawan yen to ningali sapa mar'ah ing dam diantara ing kang luwih akeh min sifaten saking sifat siji kelawan diantara kelawan luwih akeh min sifaten saking sifat siji. Walakinnaha tetapi ini mar'ah iku faqadat kasepen sapa mar'ah syaraton ing syarat min syurutit tamyizi saking pira-pira syarate tamyiz. Hukmul mubtada'ati utawi iki iku hukumi mubtada'ah ghairil mumayyizati kang ora mumayyizah. Hukmul mubtada'ati utawi hukumi mubtada'ah ghairil mumayyizah. Huwa ya mubtada'ah, huwa ya hukum iku anna haidoha temen hete mubtada'ah min awali syahri saking kawitane wulan iku yaumun sedina wa lailatun lan sewengi. Wa tuhruha utawi sucine mubtada'ah ghairi mumayyizah iku tis'un 29 wa ishruna lan 20. Wa dalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kana haidoha iku anal yauma tan setune sedina wal lailata lan sewengi huwa ya al yaum wal laila iku al haidu haid al mutayaqqanu kang den yakini. Wa ma utawi perkara zada kang ngluwihi apa ma iku masykukun kang den mamangi fi ing dalem ma. Fala yuhkamu mongko ora den hukumi apa bi annahu kelawan tenan setuhune ma iku haidun haid illa bi yakinin angin kelawan yakin mithlihi kang madani al yaum wal laila Famata ra'at mongko ing dalem kapan-kapan ningali sapa mar'ah ad-dama ing getih. Wa hiya hale utawi mar'ah iku mubtada'atun mubtada'ah ngoten. Jenengan langsung paham. Ing qata'at mongko megot sapa mongko kapegot sapa mar'ah anis sholati saking salat. Fa idza zada mongko ing dalem nalikane ngluwihi apa adamu getih ala 15 ing atase 15 ngluwihi ala 15 ing atase 15 wa hiya hal utawi mar'ah iku ghairu mumayyizatin kang ora mumayyizah iltasalat mongko adus sapa mar'ah wa salat lan salat sapa mar'ah ingkang lamun ana apa adamu getih al mustamirru kang terus. Al-mustamiru kang terus iku ala sifatihi ing atase sifate dam. Au taghayyara utawa ngalih apa ad-dam al-mustamir ila adwana maring sifat kang luwih asor. Maring sifat kang luwih asor. Amma idza taghayyara anapun ing dalem nalikane ngalih sapa apa dam al mustamir ila a'la maring sifat kang luwih dhuwur, sabarat mongko sabar sapa mar'ah. La'allahu menawa-menawa dam iku yanqathi'u kapegot apa dam. Fatakunu mongko ana sapa mar'ah iku mumayyizatan kang mumayyizah. Mithalu dzalika utawi contone mengkono-mengkono kama taro'ab, monggo mboten napa-napa, kama taro'ab ila akhirih. Iku idza ra'at ing dalem nalikane ningali sapa al mubtada'atu mubtada'ah 15 ing dalem 15 dino ahmaro ing getih abang. Tsummastamaro nuli nerus apa ahmar kadzalika hale kaya mengkono-mengkono 15, au taghayyara utawa ngalih apa ahmar, berubah apa ahmar. Ngalih niku pindah ya, lek berubah niku napa? Owah. Oh ya, owah. Oh ya, piye bahasa Jawa niku kula niku ya? Maksudnya niku pokoknya berubah niku lho. Owah. Yes, ganti. Au taghayyara utawa owah apa ahmar. Tapi jenengan paham ngalih sing kula maksud adalah berubah nggih. Ila asfara maring kuning au akdara utawa butek, fa inna mongko temen setuhune mubtada'ah iku taghtasilu adus sapa mubtada'ah wa tusalli lan salat sapa mubtada'ah. Amma idza taghayyara anapun ing dalem nalikane owah apa ahmar ila aswada maring ireng, fatasbiru mongko sabar sapa mubtada'ah. La'allahu menawa-menawa aswad iku yanqathi'u kapegot apa aswad qabla mujawazatil aktsari ing dalem sadurunge nglewati mongso kang luwih akeh, fayakunu mongko ana apa haiduha haide mubtada'ah iku al aswada getih ireng wa ma lan utawi getih ada bukan liyani apa ma ing aswad iku istihadatun. Musannif menjabarkan kalau ada seorang perempuan mubtada'ah melihat keluarnya darah, berarti dia harus meninggalkan sholat. Baru kalau semisal darahnya melebihi 15 hari dan dia ghairu mumayyizah, dia berkewajiban untuk mandi besar dan sholat. Kalau memang darah yang keluar selanjutnya itu sama sifatnya atau berpindah ke sifat yang lebih rendah. Kalau berpindah ke sifat yang lebih tinggi, sobarot berarti sabar, jangan sholat dulu. La'allahu yanqati', barangkali nanti darahnya ini berhenti, akhirnya dia menjadi mumayyizah. Contoh, darah keluar 15 hari warnanya merah. Kalau misal merah ini lanjut sampai melebihi 15 hari, sampai hari ke-16, berarti pasti dia di akhir hari ke-15 dia pasti mandi. Di awal hari 16 dia pasti mandi sholat. Karena darahnya lanjut keluar sesuai sama sifatnya dengan yang di dalam 15 hari. Atau turun sifatnya. Oh, ternyata hari ke-16 yang keluar darahnya warna keruh, setelah merah atau mungkin coklat, maka berarti tetap mandi. Tetap mandi. Karena turun darahnya, apa namanya? Turun ke sifat yang lebih rendah, begitu. Maka dia tetap mandi dan tetap sholat. Kalau semisal yang di hari ke-16 yang keluar darahnya ini adalah hitam, jangan mandi dulu, harus sabar. Pokoknya kalau di luar hari ke-15 itu kok kemudian darahnya berubah menjadi lebih kuat dari sebelumnya, maka tidak boleh mandi dulu, tidak boleh sholat dulu, harus bersabar menanti lagi. Barangkali nanti ini darah yang kuat keluar tidak melebihi 15 hari, maka justru dia menjadi mumayyizah, yang pada akhirnya yang haid justru malah yang di akhir. Misal 16 merah, 16 merah, 4 hari setelahnya keluar darah hitam. Haidnya berapa? 4 atau 16? Merah atau hitam? Hitam. Mumayyizah atau ghairu mumayyizah? Mumayyizah, sesuai dengan syarat. Tapi kan kalau demikian berarti setelah hari ke-15 mandi boten? Tetap mandi, karena hari ke-16-nya darahnya masih keluar merah. Cuman ketika dia melihat perubahan darah semakin kuat, yaitu menjadi hitam, dia harus sobarot. Sobarot ini bukan berarti tidak mandi. Sobarot itu berarti sobar untuk tidak sholat dulu, untuk tidak beribadah dulu, nunggu. Darah ini loh hitam, ada kemungkinan kalau nanti dia tidak melebihi 15 hari justru malah ini haidnya, bukan yang kemarin yang di dalam 15 hari. Sangat dipahami ya? Jadi dalam kasus ini mandi tetap 2 kali. Di akhir hari ke-15 dia wajib mandi, karena masih hari ke-16-nya masih merah, masih nyangkanya oh saya berarti ghairu mumayyizah. Baru setelah darahnya kok semakin kuat lagi, kok semakin hitam, darahnya kok hitam, oh jangan-jangan saya akhirnya justru malah yang hitam. Maka dia tidak perlu sholat, ternyata betul hitamnya berhenti sebelum melebihi 15 hari. Jelaslah sudah kalau haidnya adalah darah yang hitam. Setelah darah hitam berhenti, dia wajib untuk mandi lagi. Tsumma innal mubtada'ata nuli teman setuhuni mubtada'ah al-madhkurata kang den tutur. Hadhihi yo iki mubtada'ah mumayyizah. Fisyari ing dalam bulan atani kang kaping pindho iku tasilu ados sapa mubtada'ah mumayyizah. Wa tusalli lan salat sapa mubtada'ah bi mujarradi mudhi yaumin. Kelawan meliki lewate dino. Bi mujarradi mudhi yaumin kelawan meliki lewate sedino wa lailatin lan sewengi. Wa lailatin lan sewengi. Lianahu krana termasuk setune kelakuan iku ittabaha dadi jelas minasyahri saking wulan. Al awali kang kawitan opo annaha temen setune mubtadaah iku mustahabatun mustahadah, wong kang istihadah. Fayalzamuha mungkon netepi ing mubtadaah fi hadza syahri ing dalam ikilah bulan opo ma barang lazimaha kang netepi opo ma ing mubtadaah fi syahri ing dalam bulan al awali kang kawitan. Tuma ini koto anu dilamun kapegot opo adamu gede. Hadhil marrata ing dalam ikilah ambalan qoblal khamsata asyara ing dalam sadurunge 15 dina bana mongko pertelo. Bana mongko pertelo apa annaha tamsetuni mubtadaah iku laisa ora ono sapa mubtadaah iku mustahabatan kang mustahakam istihadah fi hadha syahri ing dalam ikilah bulan. Wa anal jami'a lan setuhune sekabehane iku haidun haid. Iku haidun haid. Dalam bulan kedua dia tidak perlu menunggu 15 hari lagi, tapi cukup mandi dan juga sholat setelah melewati sehari semalam. Karena jelas bulan kemarin sudah istihadah, maka bulan sekarang juga mestinya istihadah. Hanya saja jika ternyata darah ini berhenti di bulan ini, di bulan itu, ini apa itu sembarang, yang jelas bulan kedua atau yang selebihnya, kok berhenti sebelum melewati 15 hari darahnya, maka berarti jelaslah sudah kalau di bulan itu dia tidak mengalami istihadah. Semuanya nanti hukumnya menjadi haid. Lo mubtada'ah keluar darahnya 45 hari. Jelas kan 30 hari satu bulan, ya toh? Hukumnya yang haid berapa dalam satu bulan yang pertama? Haidnya berapa hari? Mubtada'ah ghairu mumayyizah? Satu. 1 hari. Sisanya selama 29 hari hukumnya adalah Istihadah. Mestinya bulan kedua sebenarnya di tanggal 31 masuk ke tanggal 32 itu dia sudah bisa langsung mandi, wajib malah. Wajib untuk langsung mandi. Mandi, sholat, puasa dan sebagainya. Ternyata darah keluar cuma 15 hari, tidak lebih. Kan 45 totalnya. Jadi di bulan kedua darah keluarnya cuma 15 hari. Maka jelas di bulan kedua dia tidak mengalami istihadah. Berapa haidnya di bulan kedua? 15 hari. Semuanya hukumnya adalah haid. Kalau misal sudah kadung puasa dari mulai hari kedua sampai hari keempat, hari ke-15, maka semuanya sepakat para ulama puasanya tidak sah. Karena dia puasa di hari-hari yang keluar darah dan ternyata darahnya dihukumi haid. Tidak ada perbedaan pendapat qaul sahabi dan qaul talfiq dalam permasalahan ini. Talikan ing dalam kaping telu, al-mu'tadatu utawi iku mu'tadah al-mumayyizatu kang mumayyizah. Ngejar supaya saged khatam. Al-mu'tadatu utawi mu'tadah, iya mu'tadah. Ternyata pemburi-buri keterangan mulai rodok rumit, mulai rodok kathah. Akhir mana ini kedi-kedi. Iku man wong sabako kang dingin ilaha mariman apa haidun haid wa tuhurun lan suci. Wa ta'lamu lan weruh sapa man qadrul haidi ing kira-kirane haid wa tuhuri lan suci. Wal mumayyizatu utawi mumayyizah iku man wong taro kang ningali sapa man daman ing getih kawiyan kang kuat wa dhaifan lan getih kang apes. Wa wajadat lan nemu sapa man syurut tamyizi ing pira-pira syarat tamyiz. Hukmul mu'tadah diutawi iku hukume mu'tadah al mumayyizati kang mumayyizah. Wa hukmuha utawi hukume mu'tadah mumayyizah iku anna temen setuhune mu'tadah mumayyizah iku ta'malu ngamalake sapa mu'tadah mumayyizah bitamyizi kelawan tamyiz. Fayakunu mungko ono apa al-qawiyyu darah kang kuat iku haidun haid wa dhaifu lan darah kang apes iku istihadatan istihadah. Wa yajri lan lumaku ha kuna ing dalem kene-kene panggonan apa jami'u ma sekabehane perkara taqaddama kang wis dingin apa ma indal kalami ing dalem nalikane bicara anil mubtada'ati saking mubtada'ah al mumayyizati kang mumayyizah. Wa yushtaratu lan den syaratake lil hukmi kadue hukumi laha maring mu'tadah mumayyizah bitamyizi kelawan tamyiz wa ilgha'il 'adati lan nganggurake adat den syaratake apa alla yatakhallal yen ta ora nyelan-nyelani apa aku luturi luwih kidik-kidike suci baina adatiha ing dalam antarane adate mu'tadah wa tamyiz lan tamyiz. Fa in takhallala mungko lamun nyelan-nyelani bainahuma ing dalam antarane adat lan tamyiz nyelan-nyelani apa aku luturi luwih kidik-kidike suci kana mungko ono apa al-qawi udara kang kuat, getih kang kuat iku haidun haid akhara kang ngene. Mitaluhu utawi contone kulam kanat lamun ono apa adatuha adate mar'ah iku khamsatan limo awal syahri ing dalem awal bulan. Faro'at mongko nuli ningali sapa mar'ah 20 ing 20 apane ahmaro. Oh, ngeten. Faro'at mongko nuli ningali sapa mar'ah 20 ing dalem 20 dina ahmaro ing getih apel. Summa khamsatan nuli ing dalem 5 dina aswada ing getih ireng panah kumu mongko ngukumi sapa kita laha maring mar'ah bil adati kelawan adat haidun ing haid wa hiya utawi adat iku al khamsatu limo al-ula kang kawitan minasyahri saking bulan. Summa khamsata asyara nuli utawi 15 iku turun suci. Suci berarti ya istihadah. Tsummal khamsatu nuli utawi limo al aswadu kang ireng iku haidun haid jadi kang anyar. Jadi kang anyar. Misalun utawi iki iku contoh tatbikiyun kang bangsa praktek. Lau anna imra'atan lamun temen setune wong wadon mu'tadatan kang mu'tadah. Wa adatuha lan utawi adate imro'ah iku sitatu ayyamin 6 pira-pira dina. Jadi wa adatuha sitatu ayyamin itu jumlah mu'taridah. Lau anna imro'atan iku ro'at ningali sapa imro'ah fi syahrin ing dalam sak wulan tamaniyata ayyamin ing 8 pira-pira dina. Ing dalam sak wulan tamaniyata ayyamin ing 8 pira-pira dina apa nedangan gedhe aswada kang ireng summa asyratan nuli 10 dino apane ahmar gedhe abangi wong koto alan kapegot apa ahmar bahadi mongko utawi ikilah mar'ah mustahabatun wong kang istihadah turadu den balekake sapa mustahadah ila ihda suwaril mustahabati maring salah sijine pira-pira contone mustahadah as-sab'i kang itu. Fanajiduha mongko nemu sapa kita ing mar'ah fi hadhil mas'alati ing dalam ikilah masalah mu'tadatan ing wong kang mu'tadah ngoten mawon ingkang mu'tadah duweni adat ngoten lho ingkang duweni adat di annahu krana teman setune kelakuan iku qad sabaqo teman-teman wis dingini laha maring mar'ah apa haidun haid wa turun lan suci. Wa hiya lan utawi mar'ah iku mumayyizatun kang mumayyizah bisa bedakake getih. Lihatna krana teman setuhune mar'ah iku taro ningali sapa mar'ah qawiyan ing getih kang kuat wa huwa utawi qawi iku al-aswadu getih ireng wa dhaifan lan getih kang apes wa huwa utawi dhaif iku al-ahmar getih abang. Wa jitama'at lan dadi kumpul laha kaduwe mar'ah apa syurutut tamyizi pira-pira syarat tamyiz. Fal qawiyyu mongko utawi getih kang kuat mongko nuli utawi getih kang kuat iku lam yangkus ora kurang apa qawi an yaumin saking sedina walailatin lan sewengi walam yazid lan ora tambah apa qawi an khamsata asyara saking 15 wa dhaif utawi getih dhaif iku muttasilun kang nyambung. Wa amma kaunu dhaif anapun utawi anane dhaif iku yushtaratu den syaratake fihi ing dalam dhaif apa alla yang kuso yen to ora sudo apa dhaif an khamsata asyara saking 15 waqat naqasa lan teman-teman kurang apa dhaif guna ing dalam kene-kene contoh fala yushtaratu mongko ora den syaratake apa hada syartu apa hada syaratu ikilah syarat fi hadhil halat ing dalam ikilah tingkah bisa bagi kita idani kelawan sabab kapegote gede kelawan sabab kapegote gede wa inna ma yushtaratu angin pestine den syaratake apa hada syaratu ikilah syarat ila stamarra ing dalam nalikane terus apa adamu gede wa gunalan ing dalam kene-kene panggonan lam yastamirro orang terus apa adamu gede di annahu krana teman setuhune dam ku aqabahu ngiring-ngiringi ing dam apa tuhurun suci payuh kamu mongko den hukumi sapa lihadil mar'ati kadue ikilah wong wadon idan ing dalem nalikane lam yastamirro ditamyiziha kelawan tamyize mar'ah la bi'adatiha ora kelawan adate mar'ah. Al qawiyyu mongko utawi kang kuat wa utawi qawi iku al aswadu Ireng fal qawiyu iku fal qawiyu wa huwa utawi qawi iku al aswad ireng thamaniyata ayyamin ing dalem 8 pirang-pirang dina fal qawiyu iku haidun haid. Wa dhaifu utawi getih kang dhaif wa huwa utawi ad-dhaif iku al ahmaru abang fil asyratil ayyami ing dalam 10 pira-pira dina. Wa dhaifu iku istihadatun istihadah. Ngejar maknani riyen nggih, mungkin keterangane DC. Rabi'an ing dalam kaping 4 dan saged khatam. Kula tanggal 14 soalnya mboten saged ngaji, jenengan tak hafali tanggal 17. Al mu'tadatu utawi iku mu'tadah, ghairul mumayyizati kang ora mumayyizah. Lho ya tenggene praktek tenggene pengumumane jenengan penutupan tanggal 17 to. Oh gantos. Nembus 15 mawon. Nggih. Penutupan Ramadan 15 sore napa 17 sore? 15. Oh, nggih. Nipun 15 sore mangke penutupan Ramadan insyaallah. Terus 14 kula mboten saged ngaji akhire khatam kitabe bedah tanggal 13. Yo mangane riyen semangat. Al mu'tadatu utawi iku mu'tadah ghairul mumayyizati kang ora mumayyizah. Al mu'tadatu utawi mu'tadah ghairul mumayyizati kang ora mumayyizah, hiya hiya mu'tadah ghairul mumayyizah iku man wong sabako kang dingini laha mariman dingini apa haidun haid wa tuhrun lan suci. Ta'lamuhuma kang weruh sapa man ing haidun wa tuhrun. Wa ra'at lan ningali sapa man addama ing getih bisifatin kelawan sifat wahidatin kang siji. Au bisifatin utawa kelawan pira-pira sifat. Lakin faqadat tetapi ini kasepen sapa man syarton ing syarat siji min syurutit tamyizi saking pira-pira syarat tamyiz. Wa hukmuha utawi hukume mu'tadah ghairu mumayyizah iku annaha temen setuhune mu'tadah ghairu mumayyizah iku turut den balikake sapa mu'tadah ghairu mumayyizah ila adatiha maring adate mu'tadah ghairu mumayyizah fil haid dalam haid wa tuhri lan suci. Wa dalil utawi dalile ala dalika ing atase mengkono-mengkono hukmuha atau annaha turaddu ala dalika ing atase mengkono-mengkono annaha turaddu ila adatiha iku haditsu Ummi Salamah, haditse Ummi Salamah radhiyallahu anha. Akan ro'atan temen setuhune wong wadon iku kanat ana sapa imro'ah iku turoku den so'i sapa imro'ah adama ing getih. Dadi bahasane turoku dan jaman riyen niku maksudnya keluar darah terus menerus saking katae niku koyo diso'i meneh. Saking banyaknya sampai bahasa Arabnya turoku dan diguyur darah. Kan iki hanya bahasa kiasan. Maksudnya darahnya keluar terus menerus. Ala ahdi Rasulillah ing atase mangsane Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pastaftat mongko nyuwun fatwa sapa ngenten-ngenten. Pastaftat mongko nyuwun fatwa laha krana imro'ah sapa Ummu Salamah radhiyallahu anha. Nyuwun fatwa Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, tangzuru ningali sapa mar'ah ada layali ing wilangane pira-pira wengi wal ayyami lan pira-pira dina allati kang kanat kang ana apa al-layali wal ayyam iku ta salah allati kang kanat kang ana apa sapa mar'ah ngoten kanat kang ana sapa mar'ah iku tahidu haid sapa mar'ah minasyahri saking bulan qabla ayyusibaha ing dalem sedurunge yen to ngenani ing mar'ah apa alladzi perkara Apa Allah di perkara asobaha kang ngenani apa Allah di ing mar'ah. Faltada mongko becik tinggal sapa mar'ah as-sholata ing sholat qadra dalika kelawan kira-kirane mengkono-mengkono adadal layali wal ayyam. Rawahu riwayat ing hadis sapa Malik Imam Malik fil Muwatta ing dalam kitab Muwatta wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad fi musnadaihi ma ing dalam kitab Musnad lorone Imam Syafi'i lan Imam Ahmad. Wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah fi sunanihim ing dalam kitab Sunane Abu Dawud Nasa'i lan Ibnu Majah. Biasani kelawan pira-pira sanad sahihatin kang sahih ala syaratil Bukhari ing atase syarat Imam Bukhari wa Muslimin lan Imam Muslim. Bimana kelawan apa sewiji-wiji tathbutu tetep apa al-adatu adat, tathbutu tetep apa adatul haidi adate haid, wa tuhri lan suci bimaratin kelawan ambalan wahidatin kang sepisan. Mithalu dzalika utawi contone mengkono-mengkono tathbutul adah, tathbutu adatul haid wa tuhri bimaratin wahidah. Yo dhuwure niku. Iku laukan lamun ono apa adatuha adate mar'ah al-mustamirratu kang terus iku khamsatan limo mingkul syahrin saking saben bulan. Tuma sorot mulidah di opo adat iku sitatan 6 fi syahrin ing dalem sewulan. Tuma ja'aha nuli teko ing mar'ah ko adamu getih. Wazada lan ngeluhi apa dam, lan ngeluhi apa dam ala khamsata asyara ing atase 15 apane yauman dinani. Fal mar'atu mongko utawi wong wadon fi hadzal mithal ing dalam ikilah contoh iku mustahadatun mustahadah. Wa hiya utawi mar'ah iku mu'tadatun mu'tadah. Wa hiya lan utawi mar'ah iku mu'tadatun mu'tadah. Li annaha karena teman setuhuni mar'ah iku kuat sabako teman-teman dingini lah maring mar'ah apa haidun haid wa tuhrun lan suci. Fanarudduha mengko balikake sapa kita ing mar'ah ila adatiha maring adate mar'ah, maring adate mar'ah al akhirati kang akhir. Wa hiya utawi adatiha al akhirah iku as-sittatu 6. Lian al-adat akronotom sedunia adat iku tasbutu tetep apa adat bimarrotin kelawan sepisan, bimarrotin kelawan sepisan. Wahaguna wallahu a'lam bishawab. Keterangannya besok mungkin tidak bermanfaat. Amin. Al-Fatihah. Pangapunten kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.